babar ta? Apa? Ya Allah, siaran kaya ngono. Gak krungu babar pisan, Cak, temenan. Jonet mate. Mate matamu, Mak. Kok iso mate iku lho? Gak Perkarane lho apa? Aduh, wis gak prono lah mateke. Apa? Ngombe dawet keleleken gelas. Duh. Kok ceromohan ngono, Jon? Ayo rono. Iki ngawur. Ket mang aku mbek Jonet nang kene are. Ket mang nang kene. Iki lak Jonet sih. Apa rek? Diseji. Iki lho. Gak ono ini lho. Kon ngono. Ngene yo gak kenek. Lah terus Ya ngene lho. Iki lak Jonet sih. apa net kon ono ndure wong iku. Lho matamu ngono. Wis didodolno kok. Lek kon wis suwe omong-omongan bae iki. Ana 30 menit. Kon berarti ngomong ambek arwahe. Lho. Arek iki wis isdet. Kok isdet dut Matamu ngono. Isdet mati mengkoro Gus. Aja ngugu omonge Kak Gus. Sik ta lah mangkane kok elek. Celokne lho tengerane. Apa? Irunge lho bolongane loro. Lho. Mate, Ji. Iya nek situ kenal pot matamu. Wong iya iki loro. Ngono kok. Urip kon. Ya urip. Aku sapa sih? Agus, Lah iki Aji, lah kon Jonet. lho. Kon tumen wong urip nyeluk jenenge dhewe. Lho. Gak tumon. Ada enggak? Jenengku Gus Agus. Gus Agus kan gak ono. Nek Mustahil. ono wong urip nyeluk jenenge dhewe berarti wong Wis iku mati. Mati net ngalau. mate kon. Wis mate. Jorep, urip. Mate. Urip. Ya apa Gus? Esun sapa sih? Agus, Lah iki Aji, lah kon Mbuh. lho. Tumon kon wong urip ku karo jenenge. Lah iya. Berarti nek ana wong urip karo jenenge berarti wong iku Wis mati. Kon wis mati. Lho karo bener balawas lho. Semuanya berkurang. Loh iyalah. Indra. Penglihatan, Atan. pendengar Iya. udah berkurang. Betul. Soalnya wis tahu Mati. Kok iso lho wong. Kon mati ta urip? Lho ya urip, rek urip. Ya tak takoni. Apa? Net, Apa? omamu ndi? Mojokerto. Wis rabi? Ya wis. Ndek anak? Ya loro. Piro sih? Loro. Loro. Iya. Apa ya, Be? Asep apa? Loh, pendengarannya udah berkurang. kurang. Tak balen maneh. Jonet. Lah apa? Omamu ndi? Mojokerto. Kowe duwe bojo? Wis. Ndek anak? Wis. Apa ya, Be? Asep apa? Loh, Oh, iku mate. mati ngeyel. Si aku takon. Iya, takono. Tak takoni. Heeh. Lah ini sawangane kok wong gerang dikalah-kalahno. Iya. Ci, Heeh. omahmu ndi? Mojokerto. Wis di bojo. Ya durung. Rabi ya, Ci. Loh. Cetas lulus rek. Arek jek tas lulus SMA matamu kono kok ndak. Lah yo. Lho cek nang wis ngono. Nang wis. Durung rabi. Durung. Wis mukul-mukul. Iya tas lulus wingi aku. Mukul-mukul. Omahku Gondang Mojokerto. Mukul-mukul. Etan dhewe nek awakmu rono engko COD. Melokotok. Gak apa-apa, gak usah nggo apa-apa. Melokotok. Iya gak apa-apa rono, numpak sepeda gak apa-apa. Masih mlaku ya gak apa-apa. Emosi. Ya gak emosi ngono. Berarti wis mati wong emosi. Iya. Eling kone. Iya. Innallaha ma'as-sabirin. Gak ngurusi biri ngurusi wong mati goblok. Wah apa biri turun. Gak percaya kone mati. Mati pisan. Fisiknya wis kurang wis. Gak jangkep lah. Oh iya, betul. Sapa ngomong jerongokno iku? Tak biasa kok, Nduk. Jelas kurang. Oh. Lho. Sikilmu lho gak jangkep. Sing ndi sikilmu sih? Sikilmu pira? Kan yo tak pateni lho, Gus. Sikilmu pira? Sikilku ya loro. Endi sih? Lah iki. Lho, siji. Lho. Lho Mas. Siji ngene lho. Siji Loro. Siji. Lah iki. Lah, siji. Lho.
Lho masih sikilmu yo. Ya jangkep lah. Gak iso. Lah apa? Dhisik yo. Lho lagi. Siro. Cek urip. Mas aku yo yo ta. Sik. Hei, Lah siji. loro. Siji. Loro. Siji. Gak percaya kon. Kalau tak sawat salon bongko konco. Sik. Nek kon pancen wong urip sing jujur. Iya. Kon mlaku no dalan. Iya. Ana dhuwit 500.000. Heeh. Kok jopo apa gak? Lho. Lho sapa njupuk iku? Terus ana dhuwit 500.000. Kok jopo? Lho ya iya ta ngono. Kok jopo? Iki tak jopo. Lho. Iku jenenge rezeki sing gak halal. Aku gak karo bareng lemu kok. Lah, lane aku. Lah sampean kok mlaku embong. Para haji. Iya. Ana dhuwit 1 juta nggo embong. Iya, iya. Gak kok jopo. Lho ya gak. Lho lha apa gak kok jopo? Lah duwe wis kok jopo ngono kok. Aku jopo apa? Kon niku wis mati. Kon ngerti kulon tak gak? Lho ya ngerti ya. Mbok bingung kulon. Ayo, endi kulon? Kono kulon. Sik, jupuken. Jupuken. Lho ya apa cara iki? Lho, kon urip ta mati? Urip. Kon roh kulon? Lho. Endi? Iko. Jupuken. Jupuk. Lho. Nek jupu nek roh. Sik di. Kok membingungkan iki? Kon ro kidul. Ya roh. Sik jupun. Tak gaya apa? Lho. Mikir lah apa kedol dijopo iki. Lah iya. Iya. Mang jupun rek digawe bal-balan. Ruwet aku nom dhewe ngomong mbek wong tuwa iku wis gak jurus. Ya ampun iku. Kon ngelano. Lho. Kon kok ngerotok aku sih? Yo gak ngerti aku aku masa tuwek. Aku sing masa tuwek. Lah aku iki swidak 8. Ha. Jonet iku pirane kon? 17. 17. Wong makmu iku ngomong, umurmu Gus swidak 8 ambek Jonet iku 71 kacek 3 tahun. Lah iya diwalik, Gus. Ya bener iki 17 pindho. 17. Untune telas pipine kendo. Kono aja ngenyek wong tuwek, Mas. Aku biyen ya tau Tau nom nom. kaya kon. Tapi kenyataane gandeng aku. Iya saiki Biyen iku aku ya ganteng. Kon meni. Jonet iku biyen nom-nomane kon. Apa? temen ojo cacak wong wedok. Kaya cebuk. Cek. Iya, cebok yang bathok iku ya. Wis nganut iki ngono. Aku biyen ya tau ganteng kaya kon, Ji. Iki wis 28. Lah iya, menyang Umurku tuwek. nglodrok iki wis 50 tahun. Lah iya. Aku ya tau ganteng. Berarti Begenggek surun di sing gak katut aku. Ngono iku. Takon sih. Apa? Kon iku kaji ojo ngomong begenggek. Kaji sing dolek begenggek. Kon ya kaji lho. Lah ya padha begenggeki. Kon aja ngenyek wong tuwek kon. apa? Oh. Iya ayo. Iki lho wong nom. Iya nom lah, rek nom lah. Aku tuwek jone tuwek. Tuwek. Ayo takon. Sawo iku nek nom rasane ya. Ayo. Sepet Ah cepet. Lah nek wis tuwek legi. cik legi kucluk. Aja ngenyek wong tuwek. Kasar iku lho. Iki sawung. Iya. Sik nek gedang enom Lho, sepet cepet. Nah nek tuwek. legi. Lah ya masih tuwek ngene legi goblok. Wis akon. Salah. Salah. Apa salah? Nek nom, Ya sepet sih. lah nek wis tuwek. Legi. Lho, mulane aja ngecek wong tuwek. Wong tuwek masih kisu to ya legi goblok. Wah, masih tuwek ngene jongkelane sih. Kisut wong kok sajadah gak tau dipe ngono. Apa? Ngene saiki. Ngerti lodeh bung? Ya ngerti. Ya jangan lode ta. Lode bung. Lodeh bung. Ya Roji, Ya, iya. seneng aku iku. Lah ro sih. Ya roh. Lah nek enom. Enak. Oh, gak enak tok. Enak. Hebat. Hebat sih. Ya ya. Nek tuwek. Bae arep bongkotan panganen. Angin mangi turune tekus ah. Bales. Iya bales. Wah, wis aja bahasa aku wis bengi iki. Lah, Apa kok waya turu ta? Turu matamu kuno. kate lapo kon? Cuwah hati ge. Yo gak cocok takonmu ngono ae. Kon kate pamit. Kate pamit. Kate ketero bojoku rek. Wong kon iku wong dadi wong sing sportif gitu. Lah iya. Kon mang gak WA karo aku, Gus. Timbangane turu sore-sore, ayo ngopi.
Kan ngomong ngono kon. Gak kudu ngopi aku garep kopi biyen games. Lah saiki apa? Kok kopi iklan gak cocok belas. Iklan? Iya. Gak cocok ya sini? Iya, kopi kapal api. Iya. Tuwas girang aku, gue tak tuku gitu. Iya, Sekeranjang, tak buka, yo. Ono kopi ini kapal gak ono. Iya. Aku tuku susu bendera. Iya. Susune tak suwek. Grek. Ono susune. Benderane? Genderane gak ono. Gak ono. Mulane iklan iku sing paling cocok gak mbijuki pes. Iya. Iku sarung gajah duduk. Kok iso? Iku gak bujuki. Kok iso? Tanggoku iku tuku sarung gajah duduk. Iya. Digawe, dibuka ana telalene. Gak sarung gajah duduk tok, Gus. Apa? Sarung cap mangga. Oh ya? Gawin sarunge bukaan ana manggane loro. Ya Allah net ilermu. Aduh. Kok gerak-gerak ini. Aku enggak. Ya ampun. Aku ning ngene mareling kades aku. Kades iki bener juga aku sing ngiler. Gak rasane mata padahal aku sembarku buri di mati kades. Bener ya gak ngiler beler ngono. Wis, sepuran sing akhir. Iki sida takon iku. Iya tak ketara bojoku. Ketara temen ta? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Aku iki ngene iku janji jambi ambek arek gendeng yo ngene iki lho. Iku wis gak pas ambek aku. Gak tau cocok. Gak tau cocok. Aduh. Apa sih, Nek? Kalau wong gerang gendeng-gendeng. Lho sing ngomong gendeng iki sapa? Cocok temu yo. Lho Jonet iki lu senengane Pak Bandeng. Lah iko. Lah iya kan? Iya. Ayo. Loh. Pak. Aja direken. Arek sampel. Iya ta. Sampel. Temenan. Aduh. Ayan-ayan meneh gak kepethuk ditowapuk temen aku e. Ya babang kono gerang sama. Apa kan? Lah yo. Loh, sapa ngomong sampel? Lah iku Mang. Jane tuh senengane apel. Ngono lho. Doblek lodruk. Mole-mole Kalau kok. jangan nemen-nemen uji kok sih. Jangan nemen-nemen kalau jangan gerang. Ayo gawe mana tak. Lah apa sih? Masalah umbel rek. Panjang iblis arek. Iblis iki lho. Wes ah. Aduh. Wong Apa gerang to, ono Nek? aples. Aku kok tapuk iku lapo? Wah, panjenenganmu iki lho. Lapo? Kok ngelokno aku iblis. Aduh, kuping iku remek ta. Lah lambene Kok kemana? iso sapa sing ngomong iblis? Lah lambemu. Jonet iku lho senengane lontong balap. Lho, Wong iblis kena lontong. Adoe, tiba sing dublek aku e. Iya. Jonet iku alasane ngono. Iya. Padahal dhek iku wedi ambek bojone. Suami takut istri. Betul. Tiba nang film-film iku ya ono lho. Loh. Bojone itu selalu overthinking. Lho, pasti. Iya kan? Cemburune gede. Wah, luar biasa. Mulane, iki sida nang pasar tak gak ngeterno bojone tak gak. Lah. Coba. Ayo nang Omah Markasim. Iya. Omah Markasim kan ngarepe Omah Jonet. Depan pasti. Di depan. Heeh. Ayo liwat mburi. Iya. Cendelone Markasim dibuka. Dibuka. Grek. Grek. Ayo didelok budal apa gak? Didengke. Iya. Heeh. Oke. Ayo. Urip karo Jonet kadang ono enake. Kadang ono gak enake jenenge warung matangga. Ala tak sabarane. Ngene iki mang tangi turu pamit tuku rokok. Nganti yamene gak mole-mole.
Monggo ngono tuku rokok nang ndi? Nang Suru. Lo. Gak bahaya. Aku iki wong wedok wis paling sabar. Tapi aja kadek digarai. Nek kon gareti tenono kon nek mule. Oncene yu kenal pot. Gayane ae koyo ngono. Yo gaya lah. Wong lakare rokoke cairane dipamerno wong sekepeng. Sapa eceran? Lah iku. Apane wong didumi sing digawe? Dhewe eceran aja kon nana wong digawe kon. Iya kan gak ditumi sing digawe gak ngarep iso ngrokok. Lah timbangane kon ngerokok terus. Ngrokok apa? Sampai jengkel aku rokokane. Aku sama bingung yo temen yo bendilan rokok sedih tadi. Aku ngene ngantuk. Ya apa bendilan sedih. Aduh. Tekon dia gak boleh-boleh. Suka suruh. Kalau apa nak suruh? Enggak. Aku turu. Saya ngomong suruh siapa? Cari turu. Turu nang ndi? Nah, saya ngomong begini. Tangga paling nang iki kan. Cari kau nang suruh. Balik beganda. Gawe apa? Gak iso jawab. Ate sing ngonangi gak iso jawab. Jawab apa? Siapa ngomong iya iku? Pernah iku soalnya adol-adolan bojoku gak kenean. Ngono wong aku gak tau nang suruh, mewinganane tok 6 dino. Ya, keprocot ta lambemu. Enggak. Makane dadi wong lanang iku sing jujur cek gak sampe keprocot. Sing keprocot sapa? Lah iku mang lambemu. Enggak. Gak keprocot jeneng temenan kok. Loh. Merang kan coba lapale orang-orang lanang. Ngomong ambek wong wedok aja kating guyak-guyu po. Guyu matamu ah. Warna keseseken jarene guyu. Kok kono gak coba karo wong lanang. Turu saturu tak parani ya mengkurep. Lah nek wong wedok turu mengkurep iku lumahno. Apane wingi sore tak lumahno kejujian cecek ngono kok. Kesuwen riko ancene. Ya aku kisinan mbek cecek. Alah re sedekah bumi. Ono slametan desa. Tuku bandeng 2 kilo yu. Digoreng ambune enak ngono. Kaya aku mangan bandeng itu sing tenang. Ngersolo aku. Kalau gak bersolo ya apa re wong mangan bendina dikai water asel. Anggita iki kucing bae. Ados ya ngono kate ados sabun sing tenang. Dijagani wedi 2 timba. Kate dicor wae aku iki. Ya bala ya iku rasakno. Rasane kok Lah anak gak tau nyabane mak. Riko roa. Apa? Wingi Riko tinggal. Apa? Sirahku ngelu. Gak ono sing dikowo tuku obat. Ya ngono. Aku budal dhewe nang toko. Ya budal-budal. Tuku obat sirah ngelu. Apa? Ya beli kita. Beli kita. Kenapa sih kadek diguyu iku? Kan ngomong lambemu ku toton. Lah bener iku obat sirah ngelu. Lah iya apa? Beli kita. Were negese. Iku munu dudu beli kita. Lah apa? Iku munu jenenge pel kita kotrok. Alah rek, wong kaca mek titik pel kita mbek beli kita wong mek goreng-goreng. Ya gak titik iki rek wong tomblok. Kancane aneh apa ki. Bapak ndak sing ngelu ngono enak, nang toko bapak teko beli kita ngono. Sini-sini lanang.
Ono wong kok. Kowe kono nang budal kono. Mandi. Genggek. Lho, Kan ya, aja kate ngono aku begenggek. Iling kok kan biyen lo gak tau bayar. Kan biyen gak tau bayar. gak bisa nah. Oh bener gak bayar tapi sentol aku gondol. Alah sentol apa-apa. Alah, aja diburu-buru. Aku yo aja mure aku. Nek ono karepe ngene. Ayo Rek. Nang ndi? Nang ndi? Jare njaluk adus. Wis ayo kono, wani ta? Wani ta? Kaya gak wani dandanone Rek. Gak apa-apa nek dus dandan iso kan. Gopo kabeh mbek adus aku. Meneh iku ana sedekah bumi. Lah ya budal. Wak polo mang wis atur-atur. Meneh iku ngetokno ambeng. Iya, wis budal. Lah nek aku budal iku lak ya ndek dhuwit dike blonjo. Iki yang ngene melok tak biasa aja lho. Aku iki nak budal wis. Blonjo iku ya butuh dhuwit. Dhuwit 20.000 cukup gawe apa? Ya ke belanja. Ya gak cukup. Wis sedekah bumi ku blonjo akeh kok iso ngekek dhuwit 20.000 kuwi lho. Belanjane diatur. Lah iki nang toko bleng duwe kene sing dodol. Ditampani wong nek gak kewedho barang, wedho dhuwit. Dhuwit tampani sing kiwa iki. Bek 20.000 bek. Sik, tak takoni ya. Wong lanang muruki wong wedok ngono iku bener ta salah? Sakjane yo Lah nek kok salah lapo ngono mbok urono wong wedok. Wong salah kok diurono wong wedok ya gak oleh wong lanang muruki wong wedok ngono iku. Anggitmu ilang muruki wong wedok ngono iku ya gak ilang ta lah. Wong lanang gak tau ngingoni wong wedok, gak tau blanjani wong wedok, penggaweane bambung. Wong wedok ngono ya masih gak mbok ingoni net yo. Sayang-sayangan wong wedok. tak cocok palu lho itu lho. Napa? Wong sing lanang jenet net. Mangkel atiku iki. Kairung. Kene sing mangkel. Lah apa sing beduduk kok ceblek iku? Kok nyune ceprot ono dadi gawe kok lho. Ono wong kok Ambek wong wedok mbok ya disayang-sayang. Mbak. Wong lanang ambek wong wedok kok cijahate. Wong wedok dicelatoni ae. Enggak lah penyanyi. Apa gak wani ta nyayang nggo ngarepe wong sekeping? Gak wani. Aja amene lho mari salat subuh lho rek. Nyaline jonet ngono kecil. Gak ngarawani. Lah bojone masih disayang kok ngarepe wong akeh kapakno. Ya ora yo gak apa-apa, meneh mari salat subuh. Gak wani. Gak ngarawani nek jonet nyaline kecil. Jonet wakil. Nek Rika, ayo ngomong sak kecak sayangan tak sayang kok ngarepe wong kene. Ojo ujar ora. Wong aku kok dilawan. Ojo ta. Ora ngomong akeh ora. Gak wani. Ngomong tok lho gak wani ngomong tok. Ayo ngomong wani ta, Kak? Coba sih. Wong Rika kate dilawan. Lah nek aku, lho gak kaya jane nyaline kecil. Lah nek aku ngomong sayangan yo langsung tak sayang. Karika keramas kon kok kamu. Uri kabeh. Uri kabeh. Uri kabeh ngolala. Siji motor. Sito oleh loro. Wis kadung kendel. 20.000 le loro. Wis ya. Ya, dhuwit 20.000 kok ya. Tukokno daginge 5 kilo. Lho. Terus gulane 10 kilo. Lho. Bandenge Lho. kurange Wong kok iso kaya ngene iki, gak arep sembarang larang. Wis aku tak
budal nang pasar. Iya, budal. Ngene gak cukup dhuwitku. Tak utang iki lho. Iya, gak apa-apa. Sing duwe gawe. Iya, meneh. Berase akeh, Iya. minyake akeh. Iya, ya. meneh oleh rezeki. Iya, buka bukuan. Bukan matamu kuno. Apa? Wes, tak tinggal ndok omahe ya. Iya. Ojo ate nang randu lho. Ndok omahe. Engko beke aku gak kuat gawa. Engko tak telepon ya. Telepon apa? HP iki lho nggone sore bantang. Apane HP disita Bang Mekar ngono kok. Kebacute ya. Kalau Wes ndok omahe tak tinggal belanja. Iya, 20.000 sampe gak kelar. Tuku watu kowe. Aja lali. Engko nek nyusul aku nduk prapatan ya. Oh iya. Mergone blonjo akeh, gak kuat nggawa aku ya. Iya. Temen lho ya. Iya, mbek wedi mbek. Cengkel aku. Bener bojo ayu ngregetno ati. Jangan tak pegat iku yo eman. Jangan apa-apane men pokoke. Pokoke dipangan wedhus molas lho gantek. Oh, wong ngono lanang aja nemen-nemen. Ngersolo bendina disatoni. Assalamualaikum. Ya apa sih, Man? Aku salam sampe ping 3 gak sampe jawab. Sepura nduk aku bingung gak krungu aku. Ya apa kabar sampean? Alhamdulillah sehat, Nduk. Suwe ya aku gak dolen ren. Ya 20 tahun, Nduk. Kare Nduk. Apa? Kon aku danan ta? Lho gak i? Lho, rambutmu kok nayeng. Loh, kok nayang sih, Man? Iki anjene rambutnya warnane ngene, Man. Oh, iya. Sampeyan gak ero ta ket biyen. Lah iya. Si ayu ae kan, Nduk. Lah ya ayu lah, ponane sapa? Ya ponane Jonet. Ponane Jonet e. Ya iya ta. Ayu. Ya ayu. Masih aja nek elek ngono. Ponane ayu. Tak duduk kenal pot dulu. Guyon. Lah bebek nanti lu, Mas? Nang pasar. Nang pasar. Iya. Gak sampean terno. Pak, tak dhewe. Loh, bojone diculno. Ngono nek bojone sampean ilang ya apa? Pak, gak ngara ilang. Ilang iso balik kok. Ngono ah. Iya. Apa? Sampean lho kok balik kabur ngene sih, Man? Kok tak duduk kenal pot kok lho. Gak tau mrene ngurung-ngurung wong gerang. Urus sampean iki. Iya, kakean dicelatu bebekmu. Oh, bebek iku nyelatu. Bapake gak ngono. Lho alah, Man. Lah nek bebek nyelatuan yo ijol-ijolno kono ta? Ya gitmu rasoan ah. Wong dijolno. Yo golek sing gak nyelatuan. Ya gak masih nyelatun aku cinta kok. Sampean cinta? Iya ta. Cinta apane? Okonge. Iya, Man, aku iki mang lho sukuku gak dolen rene kangen ambek sampean. Iya ngono. Katene tak gawakno oleh-oleh. Pojok. Gak ono gek pasar lho. Itu kono buah senengane sampean lho gak ono. Apa? Lho senengane sampean lak keres. Keres. Iya, tukono kerek ngono sak gelase. Pakde iki lah ya turunane manuk glathik ah. Iya, Man. Keres iki. Gak ono. Marang ngono aku pindah nang sebelahe. Tak golekno maneh senengane sampean. Apa? Ciplukan. Iya, pamane jasa murad. Gak ono, Man. Gak wis gak usah nggawa apa-apa. Iya, kok kira aku gak nggo apa-apa. Pak, iya. Gak apa-apa ya, Man, sing penting dolen rene ya. Iya, pokok dolen rene. Iya, Man. Iya. Aku kemayo tak sempat-sempatno. Iya ta. Apa? Ya Allah, aku lu ngelak Man sampai keselak. Ngelak. Iya, Man. Ya ngombe ya sik. Loh, ngombe apa? Sakarepmu bakal nyombe pecah kan bandang. Loh, ya apa sih? Sampe niku. Kayane mau apa lah ngono. Konane gak tau dolen rene kok dikon ngombe peceren. Iki lho tuku kalau dibuka kok lho. Es yo. Aku sampean kok tuku dhewe. Lho ya apa? Lho ya apa rek paman iki kok cik medite pahite. Mangan apa ane lho gak digana ngombe. Dikon tuku dhewe. Lah iya dipateni ae ngene iki. Ojo ngewangi tak. Ya apa? Ya Mbak ya digawe-gaekno ngombe kono lho, Man. Iya wis tak gawekno. Konane iku ngelah. Iya tak gawekno. Kopi ya. Lho aja Aku gak ngopi, kopi pahit. Oh pahit. Susu. Teh ya. Teh. Iya. Mas, teh sepet. Sepet ta. Susu ya. Apa? Susu. Susu? Iya. Oh kaya enak nek susu. Yo gak koyo jenenge enak goblok. Iya. Kayaknya susu ya, Man ya. Iya. Man.
susune sing anget ae, suaraku kira dok loro. Yo tak. Sing anget ya. Barang aku godhong gak sani gel kok. Kok cere-cere juga. Ya apa? Sumur. Lho, Sumur tak geneni. Engko nek wis umur kok tak cengklungno. lho ya ngono iku penane ayu kok tambah cemplungno sumur. Mas, ana sing lali. Susune kek ana gula. Oh gak tak kene mes. Lho, Enak kok mari mbek susu mongko kon. ya apa? Ya gula. Ya kek ana gula. Lho, Mas. Lali. Sampe jelek sih senenganku susu apa? Oh, susu melek. Mas. Man ya. Balik man. Ya lah pamanku ngono masih mlakune penceng ngono. Loh, pamanku kan tunggale. Kanca tak tuku 5. Kok nyuruh wong gerang penceng-penceng. Kapan aku ngomong penceng? Lah iku malah mbemu. Oh, pamanku lu ganteng. Iya, sing penting masuk penceng ya. Lha apa? Sing penting kan. Alah, jane pamanku guyonan. Dikekno susu. Mbak paman, anget-anget. Hawane adem-adem mbek susu anget lah ya enak sih. Enak kan? Iya, supaya encen aku gak dolen mrene makane ya pamanku mang kaget lho aku saiki tambah ayu. Supaya ini sih paman kene mang. Golek susu kaleng gak ono. Terus? Ono wedhus meteng tak plenet. Lho, marane man. Gak metu susune metu anake. Ya apa rek paman iki rek? Ya sepuran yo ya sepurane. Wis tuwek rek ngene iki. Lah iya. Nang gak ono susu iki aja balik-balik. Oh alah. Mlaku wis ndredeg kabeh. Sakit pamanku. Kok duduk pamanku ngono? Gak ono susu ayo kliru. Man? Terus. Di paman iki, Man. Lho sobae. Jika man gak enak susu lho. Man. Nang ngono Mas Setat. Wah, paman iki nek gak ditututi. Digaweno nyentri. Sopo nerandi? Apa iki? Paling ngalor nang brak kono lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku iki muka pinggisan. Wong isine layo kotak. Dadi perkara banyu. Aduh, kok wedok gak kena. Dadi kawan. Saya kawan. Ukuran piro, Net? Tutup no. Kaya tak ketenane. Sayang. Apa? Keturunan. Lah, kan wis dipeseni bolak-balik kok susulen ndek perapatan aku gak kuat nggawa. Susun rek. Aku iki mah ya bingung. Mumet-mumet nang pasar, gak ono ndolek minyak goreng. Lho masa sanding Kupang gak ono? Gak ono. Sanding kono lor iki lho. Nanti gak ono. Jawar-jawar. Heeh, Gak ono. aku mau tutup pasaran dekan barang. Ready kan? Tak Oh, kabeh. tuku tutup kabeh. Lah tuku nang ndi? Jalan nang Semarang. Loh.
enak kono nggo. Ndolek minyake tutuk Semarang. Apa-apa wis gak di. Wis bala wis ya gak digoreng iwake dipanggang ae lho. Iya dipanggang. Iya, tambah enak. Ya, Ndolek iya. minyak ancen minyak larang. Ya. Ana bungkus-bungkusnya apa iki? Bungkusnya kacang. Lho ya enak, Rek. Ya lah. Lah ndi kacange? Kacangnya tak pangan. Lah kulite lah ndi kulite? Tak pangan pisan. Lho. Enak, Cek, gak nyapu-nyapu awakmu. Rek adone wedhus mangan kacang sak kulit-kulite. Iya, Bang, cek gak nyapu-nyapu. Oh ngono ah. Iya pinter, Rek. Ya tak ngemen wong wedok. Apa iki? Mbah. Lah kono susu. Lah yo. Ngaku akan mari ngelbono sapa? Gak. Kon iku alergi susu. Kok nduk kene ana susu. Iya. Kowe nang aku. Tidak. Aja kate iga-iga. Aja kate iga-iga. Wis kenyataan iki. Kon iki alergi susu kok nduk kene ana susu. Iya, iku mah ana arek. Arek sapa? Arek dhewe. Oh, aja kurang ajar kon. Iya. Disabar-sabar wong wedok. Rene. Monggo gebuk. Monggo gebuk. Kon iki aja kurang ajar. Apa kok beri? Apa iki lan? Bali jawe. Wis ah. Bukti nyata kon nek mari nglebono wong wedok nang kene, Nek. Gak dilebokno dhewe. Wong wedok nek gak mbok trimo gak ngarep mlebu nang omah. Dilebokno dhewe. Aja kurang ajar ambek aku kon. Gak dilebokno dhewe. Aku iki wong wedok wis sabar. Iya. Mbok gandulinan. Gak sing dulen kon sapa? Kon kurang apa dadi bojoku? Iya, kurang. Kon gak nyambut gawe aku yang meneng ae. Iya. Dadak kok tak tinggal pasar kon selingkuh. Iya, iku mah dilebokno dhewe kok. Wong wedok nek gak ndok trimo gak ngarep mlebu nang omah. Iya, temen iki karai. Sampe niku lha apa sih bengi-bengi tukaran niku? Pamanmu ndok selingkuh. Apa? Selingkuh paman. Selingkuh? Iya. Lho sampe ngerti kok ndi? Bukti nyata. Lah wong pamanmu iku alergi susu. Lah kok ana susu, Nduk? Susu? Iya. Lah kok mari ngono kotak disingitno ndek mburine. Lah iya, bukti nyata gak kurang ajar ra pamanmu iki. Lho alah, iki lho kotangku. Iki kotangmu? Iya. Lho alah berarti kok gendane ambek pamanmu. Lho kurang ajar gak dilancar ta? Sampeyan iki aja koyo ngono. Persibaya melawan Arema. Kene kotangku tapi aku gendaan karo paman. Kencane niku aja nuduti ngono. Nek kamu aja golek Offset. sampe niku ponakan. Tak jane sampe masuk kaya gak trimo. Gak trimo aku. Diatur, ditotok. Kri. Kri. Sing reno nang kono iki. Kamu. Bojomu lu geger. Jangan geger. Saya nyuwun teletong. Iku lho, Cak. Masa aku dikira aku gak trimo diarani ngono aku lho. Cak, masih aku gak trimo. Gak trimo aku. Iku legrek, kon iku aja geger. Lho ya gak trimo, Cak. Gak trimo gak ditoto diatur. Sabar. Iki kawitane ya opo sih? Tak tinggal nang pasar, Cak. Terus? Dadanan gendaan ambek ponakan. Lah, aku diarani gendaan karo paman ya gak trimo. Jangan. Cak, saiki nek gak gendaan lho, Cak. Kotange sampe kari mbok kene. Sampeyan aja ngaran-ngarani lho ya. Gak ngarani bukti nyata iku. Kotang iki ancene kotangku, Cak. Aku iki nukono mbok kari gek kene. Walah iki mah kono mbokmu. Iya. Lah kon gak ngomong ket mau. Sampeyan go penyerang. Iki sapa sih? Iki ponakanku lho, Cak Frida, Cak. Lho, kon wis sakmene gedene kon. Iya. Ciliamu biyen gelek tak dusi nduk kon nduk.
Saiki njaluk didusi meneh. Ya gak. Ah, jangan begitu. Wis, sembarang iku ditata diatur. Iya, Cak. Salah paham. Wis kadung emosi Cak aku mang Cak. Wong kene iku wonge rukun-rukun. Aja dikei contoh kaya ngene iki. Iki mek salah. Salah tompo sampean iku. Iya Cak, sepurane Cak. Sampeyan aja wani-wani. Ambek bojo. Kudu respect karo Cak Jonet. Menghargai. Ayo njaluk sepuro. Iya Cak. Sayang sepurane ya. En begitu. Bojone geger kok Wes. enak-enak. Ayo saiki timbangane turu sore-sore niku. Ayo nang daleme Bapak Riono. Kajate kitane putrane Iya, lan iya. juga Nadar. Iya. Lah hiburane Heeh. teater konvensional Lodrok Karya Karya Baru baru Mojokerto, Jawa Timur.